Saking pundi, Bu? Langgo. Lulu. Kanok kali tapi langgo. Sampai tengok delagu. Dipicui arek-arek. Cimira mas apa sih? Apa? Assalamualaikum dulur. Saiki awak dhewe nang wisata anyar Kalisari. Iki melewati tebing. Jadi konco-konco tetep dulur-dulur nang kene dihati-hati. Sik nggowo arek cilik nggo glondong. Nah, koyo ngene medane lur. Iki Kalisari nang Blimbing Sari. Karangsari. Karang Sari. Sam. Bu, ket kapan iki dibuka, Bu? Mulai kapan dibuka nih? Oh, ngundang. Tanggal bulan kae. Jenenge napa niki? Blimbing Sari, Kalisari ini. Niki Karangsari. Oh, Karangsari iki. Iya, di sini niki Karangsari. Kita di Gondong. Cuma dinamiake lari-lari Kalisari. Karangsari, desanya Blimbing Sari. Nggih, rame nggih, Bu nggih. Oh, nek minggu Mas yang Sabtu minggu ya Allah Mas. Napa mbayar parkir mawon? Nggih, ngono mbayar parkir. Nyewa bane pinten ngoten niku? Aku bakal ae Bu. Jenengan asli mriki? Nggih, kula Karangsari. Biasane niku tekan ndi mawon, Bu? Niku ne. Ngene iki angin. Nggih, sing mriki niku. Oh, topeng ya. Berarti satu bulan gini ya. Baru satu bulan nih. Oh, geng. Berarti saya waker. Pokoknya nek minggu Sabtu Kilur wisata alternatif murah meriah. Bayar parkir tok sewa bane sing cilik 3000, sing gede 5000. Lokasi ini wapi. Iki nang Blimbing Sari, Karangsari. Banyune bawening.
Bau wening. Ya sana lor, informasi nih lokasi di Karangsari, Kecamatan Soko sam yo. Ya sam yo. Ya sam. Karangsari ya. Karangsari Kecamatan Soko. Wisata alternatif murah meriah. Hanya bayar parkir, sewa ban 3.000, yang kecil yang besar 5.000. Oh, bau wening lur. Bau wening pol banyune. Ya wis ngene lur. Informasine sakmono ae. Assalamualaikum.